sowan sampeyan dumateng Duryudana. Gandeng Senopati kula sampun telas. Sampeyan mang maju perang. Raketang siji mang cangking ndase Pandhawa. Dasar gagah warnanipun Kanjeng Sri Narapati Raja kang Adi-adiku ratu sakembaran saka Plasa Jenar. Kowe gajaksa apa dene Sara Basanta? Kawula nuwun wonten timbalan ingkang ngandhawuh Kakang Patih Arya Sengguni. Wonten dawuh Kakang Patih. Gandeng wis cetha ngigla tanpa warana. Uripe wong Plasa Jenar kuwi dimulyake karo Ngastina, dimulyake kelawan Anggir Duryudana. Saben-saben wong Plasa Jenar duwe kerepotan apa-apa mesti sing mbantu negara Ngastina. Klebu nalika kratonmu kuwi boyongan. Sing bantu sapa? Ya pamarentah saka negara Ngastina. Nadyan pamarentah bantu dumateng Plasa Jenar anggenipun boyongan ning nyatanipun para kawula masyarakat mriki nggih sami urunan ana sing 200, ana sing 300. Lah, ya kuwi sing jenenge manunggaling kawula karo Gusti ngono kuwi. Enteng padha dicangking, abot padha dipikul. Lajeng keparingipun kados pundi? Bratayuda wis dadi. Aku kadhapuk mangka dadi senopati. Mula ndak jaluk kowe sakloro dadiya senopati pengapit. Ripalungguhan iki buktekno marang wong sak jagat. Buktekno karo wong sak donya. Lamun to wong Plasa Jenar kuwi kadigdayane tetep isih gegirisi. Kenjing kita kumara saking jroning kaca
Oh,